Kawula kabeh lu katampan tarengane padha laki-laki ragan yo lak kaprigelan yo. Kanca. Iya. Ôi,
Yeah.
ngombe kopi gantian kono. Cek. Yang, niku malu yang. Kowe nggo iki, Cek? Goreng. Cih, lho muni. Hei, kadang didewi mik lho. Padakno lambe apa ya Mas ogrok-ogrok. Tak andani Rene. Ya ini apa? Rene. Kowe mau wis bar joget, wis bar salto. Saiki ngene. Ayo do ndongakno sing ndek kajat. Ya kowe sing iso. Heh? Kowe kan sing iso. Lho kowe nyekeli mik kok. Bar kowe lho, lah nyapa mau salahno? Aja mau salahno. Mik sapa iki dicekeli? Wis sinden. Heh? Eh? Mik sapa? Mike iki lho, Bos. Sing dicekeli sinden ndek mang. Pikiran kerja. Ora. Oleh metu kok iso rakan wong arep ndak? Eh? Kene jane apa buah jane gawe. Ya sing aneh-aneh ya bose iku ah. Lah roh kene nek nimbal kok iso kondang gage. Dadi aku ya grusak-grusu. Dadi Itu ora masalah. lah kepiye? Kalau kowe iso wis ora ndok. Imbah apa? Kok mas sing gawe kowe ndok. Endi? Disekseni wong kene nek ndek dhuwit. Wong kene apa ora? Sing ibune lho. Iku ora tukang syuting ora ora. Buke klambi biru apa ora? Kudung biru ora ora? Lah mata blawur iki ning ngarep dhewe iki lho. Ijo. Lah iya. Ijo pupus gedang. Lah iya, Bu sampeyan nek bekakane dipane dhuwit. Loh, aku roh mergane buke iku meneng ae. Sebabe Lara untu. kowe didoni wong. Eh? Nek didoni wong. Kok iso ngene ae? Ayo rodok maju. Kowe mang wis bar salto. Wis bar joget. Ayo do padha ndongakno sing ndek kajat. Iki mang ya acarane apa? Lah aku mergane takok kowe iki mergo ora ngerti. Nek ora ngerti takok sing ngerti. Lah sing ngerti sapa? Nah, roh kowe. Lah kowe padha ae lele. Lah. MC-ne mang ndi cike? Hah? MC-ne tok li, MC-ne tok li. Acarane. Aku teko MC-ne kok. Acarane sunatan. Acarane sunatan. Ning gone sapa? Gak ada digawe. Wis suwe. Mate sing di omah iki jengene sapa? Bapak sapa, ibu sapa, ndak kena lah. Oh, MC. Tak patang 100. MC-ne tak patang 100, ora apa-apa ya. Bayarane 1 potong 1. Eh? Bayarane 1 potong 1. Ya 75 nek ngono. Ayo kowe sing tuwa. Sing tuwa gak aku ya. Eh? Sing tuwa yo kuwi ya. Sing tuwa Mbak, Mbak. Lah ya apa Mbak ya? Ya aku tak ndongakno sing sunat ya. Ya. Sing sunat di, Pak? Jenenge ndi? Oh, alah. Sing sunat Muhammad Leo Saputra rek ya. Nggih, sabibaripun nanggap seni Barong Simo Wahyu Kuntara dadosa anak sing soleh. Migunani tumrap bangsa lan agama. Bisa mendem jeruk marang wong mendem jero njunjung dhuwur marang wong tuwa rek ya. Ya lali sithik ya lumrah. Dadosa taruna sing bisa ngungkuli bapa. Lah nek kowe ngene iki tetep ora iso lele. Heh? Ya aku bar ndongakno sing sunat ganti kowe ndongakno sing duwe kajat. Heh? Pak Ladiman kelawan Bu Sugina. Ono tanda setripe ngono kok, Pak.
Nggih, mugi-mugi Bapak Nabi Mas keluarga. Heeh. Kabaripun rawuh sini bareng Simo Ayo Kuntoro. diparingi rezeki sing melimpah ruah. Amin. Syukur-syukur murah ben tinggo tuku omah. Amin. Ben terus iso tinggo tegal sawah. Amin. Ben tahun lalu nek iso kurangnya insyaallah tinggo muga-muga Madinah amin Allahumma. Amin. Ben buat. Oh, pandai. Yo tunggu pandai. Akar gino gini lho. Ora iso lho. Dipat. Saiki ngene ae, Pak. Iki mau wis ndongakno wis ora patek iso ndak ya? Ya iya wis. Ndongakno nggo lagu. Sing kepiye? Kebon jero. Kebo jero piye? Kebo sapi. Lah yo kebo sapi kene. Nek dibakar enak lele. Dongane Ndongakno yo lagu. nggo lagu ayo. Sing digawe sapa? Sing digawe Pak Legiman. Acarane? Acarane sunatan utawa tokli. Sapa sing sunat? Leo. Ya. Apa? Duet. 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 Ya bojoe. Duet ini nyanyi. Ayo nyanyi ayo. Wong loro jenenge duet. Ora. Lha apa? Duet. Ayo duet. Nek duet kan iki. Iya. Duet. Iku duet. Iku duet. Lah ya padha ae. Duet karo duet beda. Ayo. Ayo nyanyi wong loro. Ayo. Ready? Ready. Kowe apal? Kowe apal? Apal. Apal. Kowe apal? Tenan. Kowe apal? Yo. Aku sing kali. Kudune apal. Ngene ae. Ngene ae. Iki mang acarane barongan ndak ya? Ya. Ora ketang sithik ayo padha selawatan. Oke. Kowe ro. Apa? Sing ndi? Sepadha nelongso. Ya. Kuwi jamane semono. Angel. Ya kudune iso selawatan. Kowe wong Islam ora? Lah iya ayo kudune iso. Jiro lu. Loh, ayo kok malah. Ya aku stand iki kowe. Apa? Iki wektune wis jalu iki. Wetune padang jinggrang ngene kok dalu iki ndak sing ngomong dalu sapa jike? Ora apa-apa, kok sing pake sing di omah tak unggahne. Kerane iso nyebar lagu. Nimbal ndi? SBK iki nyebar lagu. Nondi? Sesuk mewakili Kabupaten Blora. Aku ndak ramek jak. Gak lah kowe. Ya, Gak lah kowe. berarti mek pecat. Ya wis makasih. SBK mewakili Bawa Japa. Kecamatan Japa. Hari jadi Kota Blora. Baru ngalene. Ngaleh Mau tembelangan. belangan ngono go. Iya. Aja tem. Tembelangan. Ya. Baru ngalene. Ngaleh nondi? Ya nek ngapus kene neh. Kene neh. Iya. Lah wong kene ora patek bosen to piye lah kok. Ayo, Lek. Ayo. Wektune wis dalu. Dramae Mas. Halo. Salto.